saking luwese kok budaya ki mula rajeng mungkal bangsa mancanegara ki ering nek karo budaya Jawa. Nok, apa, Pak? Iki ana bintang tamu lho, Nok, sapa? Sipe karo garwane. Ayo di apa ki di iringi ketoprak engko men gandrung-gandrung karo bojone arep mak-mek ora apa karo bojone dhewe. Duduk. Oh. Pun kaya bintang tamu tenane. Nek ngene iki aku arep dungkur iki ora apa-apa. Nggih mau pun kaya bintang tamu tenan. Lho tenan. Nika diderekke Mamat nika. Lho Mamat ki biasane ngetutke Tatin, ngetutke sapa Elisa. Masa iki ngetutke Sipe. Kowe gawake dingklik barang ae iki mau tanpa digawake Mamat rak ya ora tekan kene. Iku kena nggo tetenger mang diteni. Nggih. Sing ditutke bocah niku sesuk bakal laris. Amin nggih. Kok tau ditutke niku sing wetenge gedhe niku ngetutke kula terus sing sepriki ya ora laris. Sinten? Oh, sampean sing ngetuti gethuk. Matur nuwun Mbak. Aming piye Pak? Matur nuwun Mbak P Mas Budi. Nggih. Ngregengaken anggen kula tasakuran ngaturken gen panuwun dhateng Gusti sarta masyarakat tumuwuh kidul mriki. Nderek bingah, nderek mangayu bagya dene Rama Parjaya, Mas Rio Cermo Kondowijaya, siswa dikrama. Kok dawi banget, Ton? Mas, napa niku mau sore kleru nyebut Cermo niku Germo ya, Mas. Sinten? Kula. Mas Germo. Mila seratanipun C kalian G menika meh sami kok nggih. Masalah niku Mas. Nggih. Niku asmane can dawa banget ngoten niku. Ha nggih. Heeh. Dawa. Ha iya. Mas Rio Cermo Kondowijaya. Siswa dikrama. Nek kuwi tambahan gelar baru. Ora nek niku kalau pas gitu ya. Nggih. Dene wekdal menika sampun kagungan dalem wonten ing dusun Temuwuh Kidul. Nggih kelurahan Bale Catur, Kapanewon Gamping. Mugi mahanani budaya Jawi wonten ing dusun mriki tansaya majeng. Amin. Nggih mila dalang ki nek pindah-pindah dalem ki nggon desa sing dinggone niku terus maju budayane. Dasare kula gadah partner enggal. Niku ada Mas Suwanto. Oh. Partner. Partner ki apa ya? Partner niku napa, Pak? Empat ning ya bener ngono lho, Mas. Oh, ngono. Nggih, yen rumiyin dalang-dalang kondang menika nggih ngaten menika. Paminipun dalemipun Bantul lajeng pindah wonten Sleman. Ning padatan tekno nang kono duwe bojo anyar. Ah nek iki patut dicurigai ya kan ya. Iki ngandhake sapa to iki? Oh, ngandhake Rama Parjaya kuwi lho. Oh nek ngono Rama Parjaya ki mergo pindah nang kene ya tek duwe sing anyar ngono. Kok sik urung ngerti. Oh. Biyen kuwi lho nek dalang ki mapan pindah nggon ngono ki mergo nang kono. Mas. Nggih. Arep dicurigai apa? Wong setrume iki wis ora pati apik. Nah, yen niku mila kula wani matur ngaten menika, awit kula pirsa nek gulane dhuwur.
Dadine lek daden pun kangen. Nah, mila Butati ya aman. Arep nang ngundu-ngundu ya ora iso. Sak karepmu. Sak karepane dider wirang. Nggih menika ugi pun rawuhi dening pangarsa ing Habiranda jenenganipun Rama Kanjeng Raden Temenggung Prabu Prayitna Rama Budi Cahyana ugi rawuh. Wah guru-guru do rawuh. Panjenengan ya Pak Lurah kula saking Legi Gunung Kidul rawuh lho. Oh nggih, wah wau sanus kaya karo kula ki kaya wis tepung banget nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Kamangka nggih nembe sepisan menika anggenipun pinanggih. Kalih kadang kula Resi Bisma sing rambutipun pethak nika. Oh, dereng tepangan kula nggih. Menika piyayi saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidul niku kok panjenengan kok sami tepang piyayi Gunung Kidul menika? Asli kula menika gaplekan ya, Le. Oh, alah ya mulane. Saking lantai kalih. Piyanti lantai 2. Mula Cobi mang injen niku jempole gedhe mboten. Lho. Jempol endi? Ah nggih niku adate nek piyayi lantai kalih niku padatan jempole gedhe. Areng ada kapal ngono, aku kapal ngono. Boten. Oh, kok iso? Lah, jalaran mandhap wonten mriki wonten Gamping. Niku rak medhak. Oh, medun, lunyu. Ya niku lunyu. Nggo ngerem. Nahan tinggi ngerem dadine jempole gedhe. Nek arep buktekke nek kula Gunung Kidul. Nggih. Tak pikir sampeyan wis lali. Marang aku cang Gunung Kidul. Eling-eling papane dhuwur tlatah ngayut sak Wetan Bantul. Nah, kula ya rada. sing gondang dik kaplek lan diwul watu lintang lan watu kapur babagan seni jok maido akeh sing gondang akeh sing misuwur wis kuwi wae minggu ngandhake nek aku cah Gunung Kidul kok. Nggih. Nek dibacutke ya sesuk nek dibayar. Mboten mait. Mboten mait tuh menawi piyayi lantai kalih piyayi Gunung Kidul menika babagan seni mila pinunjul. Lah kanca-kanca kula MC niku ya sing do top-top ya saka Gunung Kidul kabeh. Mas Angger, Mas Cek, kodho Gunung Kidul. Ning kek ketok ora ming bab seni, Mas. Menapa? Le Royal bareng ya sampe. Kok njur dikepiyah-uyah Royal yo nggih. Gosek Royal bab apa? Wah, bab menapa Lho, menika? Royal bab tetulung. Oh. Contohnya padane bengi iki ya Royal. Oh, ngaten. Lho, pentas ngene iki ora nggo bayaran rak Royal lho. Nah, mila panjenengan menika setunggaling guru ingkang carane maring iki nyah-nyoh. Lah, Murite kabeh padha direngkuh do latihan teng luar kono ya ora bayar, diparingi fasilitas werna-werna kabeh. Mila dalu menika sami nyengkuyung. Anggenipun nggih, mula nek kaya Jahidin, kaya Timi, kaya sapa meneh? Klontang, engko bali kok njaluk bayar kuwi jenenge murid durhaka. Kaya kula barang. Kowe ya termasuk lho. Bojoku. Oh, aja pisan-pisan njaluk bayar karo dalange. Nek dikeki? Aja ditampa wong jan bakal ora dikeki kok. Wong mau cetha wis le dawuh ro aku kok mangke dalu Mbak Pe anu ya Mas Budi ngono lah pindho rindik asu digitik to aku nek ya didhawuhi guru ki kudu sumanggem ngono lho. Mulane lek teko dawuh mang jak mangke dienggo anget-anget lak ora ngoten to. Angge adate ngajake mung Mamat. Ya iya lah. Jane kula gelo. Lah nek ming pentas kok mikro bojone dhewe iki jan ora greng. Mulane njur ngajak ungkur-ungkuran. Ha ya kadang ya nggone ngene kok ya kepiye ndarane ora rukun. Ya. Oh, ning ya ora rukun tenan wong kaya anggere kula malah sowan ra kirandat to mo. Iya. Lah ya niku urusane wong wedok ki anggere wis dandan ampun ngene lek menyang urung rampung-rampung nak-nik nggih Mbak Gio nggih. Kula ngerti sampean niku Mas. Wis arep rampung mah blajeti meleh, anggere rampung mah blajeti meleh. Lah arep rampung kapan? Boten. Niki wau kula rak ndadak ten niku lho. Ten salon. Oh, no. Sablon. Salon.
Salon. Oh, salon iki sing kae salon. Mboten salon niku ngen sik nggo dandan rai dandan rai. Ngoten iku lho, Mas. Wah, mulane mripate disemen blawu barang. Niki mboten semen blawu ya. Apa? Iki asedo. Oh, njur rambutnya disprei. Kok disprei to? Apa? Niki di hairspray. Oh, ngerti ku spray. Men apa ini di hairspray iki? Nggih ben kaku. Oh, mulane aku meneng burimu tak semprotin kok nggonku ya kaku. Napane? Ayo rambutnya kesemprot nggonku sithik mau lho ya ta melu kaku. Mulane nek gak ana wong nyemprot ki aja nyedak-nyedak. Oh, warang ya. ya. Ketularan kaku. Nggih Rama, pun dawuh menapa menika? Wong kula ki ora dagelan ora apa-apa ning kula mengancani mergo kula ya mengancani. Oke. Bapakne lho niki. Mas Budi. Nggih. Ini kan Surawati 4. Nggih. Ini kemampuannya bermacam-macam variasi. Ketoke wangune niki sepisanan niki podang kuning Mang Daulat sinten sing ngriku. Oh, ha ya saka sing senior. Sing kira-kira selera jenengan sing bakpe nesu ngoten lho. Aku lho pun tahan banting. Lah ngono. Prayogi saking ingkang ler menika kadang kula lah Sinorohwati panjenenganipun Kang Mbok Giyuk. Lagu Podang Kuning katur pisungsung Rama Kanjeng Prabu Praina. Nggih, pun bawani Asmarandana. Pak Lurah, Pak RW, Pak RT, Mas Purwadi. Mas Pur. Wah nika pejabat sing sakniki seneng gamelan sak sampunipun, seneng wayang sak sampunipun Purna. Mas Purwadi. Ini sing kadang kula niki sing kula nggen ini Mas Purwadi nggih. Oh ngaten nggih. Ini sponsor kula tetap niku Mas Pur niku. Yo, nadyan dados. Nadyan wujud